Kok ya mene malah gurung metu jaminane. Kepiye aja lah kok kedewan sing goreng lalian iki? Lho do ngecer kono, Bos. Lho. Lah iki tete wedang-wedang gak ono ijo. Lah kandhane ya mene aku ngasek klikikan lho, Bos. Lagi nduk ya nduk kene entok ya ra. Lah iya mbedgae Tete ini koyo ora mene ora ono jaminane belas. Ngene diaspal lo barang apa jojo. Lah. Tak goreng iki ora mateng-mateng ah, Bos. Lah, kok dibarno wae terus sanu mbutke sak gegene wae. Lah iya lah Lha kepiye. wong angel kabeh kene jebul-jebul kok. Kepiye iki? Lah mau berarti wong-wong go nganu. Do ngecerno rono Oh, mung. ya wis leren dhisik. Lah leren ya ora ono jaminane, Bos. Lah wis ora apa-apa kok golekno akuan ane ngono. Ya wis ane ngono. Bos, wis klikikan aku, Bos. Lah wong aku pikir mam yo kok kene yo untuk jatah ngono tadi kira tak gawakno. Biasanya kan kono-kono kan dikei isi. Iya, nek sampean kok kene belas kok. RT ini ora perhatian belas kok piye. Iki Kang, jaminan Kang. Kita bantahno lho, Teh. Iki kopine Kang ya, diombe ya. Bocah. Piye lenggara piye kira-kira? Bar to orangku. Iya, Pak RT kowe ora ngajeni wong. Dadi orang ngajeni lho iki tak jaminan iki. Panas yo bogono es. Iya wong berah. Kita malah gedeng sisa mendol ya, Pak. Lek kopi sakmene nduk pakar wong 10 lah. Iki munggo wong iku kowe ku ana danane ta ora kanggo konsumsi kanggo wong kerja ngene Lha iki. wis tak mira-mira wis tak kei kok jeneng ya. Gedeng goreng lah, Pak. Gedeng mungkin. Lah wong anane iki ya teko tak go iki Padahal lah kok. duwe swadaya berah lho sebenere lho. Lah pol akeh. Lah iya ora ono. RT-ne. Wis hanya nono apane iki dipangan. Wis ngene Wis enak iku. ora usah pangan kowe ora ngajeni bosem. Kowe goreng warung mangse wareg. Berarti diadak RT dhewe iki. Nah, iku lho balekno. Kon dadak RT dhewe. Nyo. Lho sik adiki jaminan bebalekno. Ora ngajeni wong iki RT. Ah wis goreng. Kayak jaminan. Lho malah gua iki cara kepiye lho. Ora ngajeni wong. Gua ora ngajeni wong ngirim. Aspal 1 senti wae aja 2 senti.